Oh, bentino keramas. Rambut terus sih katanya no kopi loh. Oh iya. Nih, coba sih TV ini delok wong. Oh, mari sholat ulak salin-salin sik kono ae Bu. Oh. Ya apa wong iki? Sik aku tak resik dhisik wis. Iki kudu ngejak pipi nang Polres iki. Ya apa takut sampe jam ini ndak mulai-mulai. Ya apa arek iku karepe dhewe, wis aku ape nang Polres iki wis. Pi. Nah. Pi. Oh, Ayo Pi. ayo. Pi. Apa? Nyiram-nyiram ae ternaku Nandi? nang Polres. Apa? Anake gak mulai sampe saiki kon iki ya apa sih? Yo bapak, mulai dhewe. Ambil dhewe kon. Ono opo Pak Alum ae Bu Alum rek. Kok tukaran wingenane mesra saiki gegeran. Waduh, bahaya iki kuwatir KDRT. Col ayo ternak nang Polres. Macam ono bayar banyu larang iki. Ayo, atase mateni banyu ya suwene iki. Saya botol mana sih? Kok mobil? Gak usah, mak motor duit sepeda iki ono. Cek ruwet e. Hop, ono opo Pak Alum sik esuk kok rame. Iki lho Pak RT. Heeh. Suwen atase kate motor sepeda bingung mobil. Kate nanti sampean iki. Ati nang Polres. Lha lha apa? Sahut iku mulai wingi ndak mulai. Lho lah kok iso sih Pak Alum? Mbok dolin koyo iki, Mbak. Lho ya apa sih sampean iki? Aku lak kuwatir ah. Ket kapan? Anak satu-satunya tercinta ngono. Ket kapan gak mulai? Bengi ku lho ndak mulai blas. Sampai Ndi arek iku ya? Gak apa-apa Pak RT wong larek lanang Pak RT yo, gak kira meteng ya. Sik. Wingi ku koyo ketok goncengan karo Hilmi. Loh, Nang ndi, Pak? Nyopo aku tepak ndelok pos wingi Pak Alum. Sing apa ibu? ayo sing mandi. Apa itu? Ayo. Si. Tolong. Waduh, kok kumpul kabeh kok ngajar apa? Si kepo aku le. Ayo bu. Udah wis, si tolong. Coba ayo. Si. Ayo. Mambengi. Iya. Sampeyan lambe aku sih. Iya, terus iku kan sampean kan mulai dhisik. Iya. Terus aku rada suwe iku balik. Menyo Ketemu aku ambek Hilmi. Sampean sih. Ini ae, ya apa lek ditakokno nang Hilmi dhisik. Ojo yo borek ketemu tonggo. Iya, gak enak. Bantai nang jero. Nang jero ae, Pak. Ayo, Pak. Gak enak, Pak. Nggih, suwun. Mari sampean telepon Hilmi yo. Iya. Ya wis. Apa sih? Sembuh selalu ya arek-arek lanang wis ngono iku, Pak. Tonggo mriki Pak RT. Gini Pak RT. Nggih, waduh. Ya napa ceritane kok jenengan tirose ketemu yo 20 kali. Mah bengi ku ketemu aku, Pak Alum. Aku tepak ambek Maria karo sampean iku. Terus aku karo ndelok pos. Lah iku terus dilungkas goncengan karo Hilmi. Ngono lho arek loro iku. Berarti gak ambek anu. Nyopo aku malah. Ambek arek iku berarti yo. Iya berarti. Anu kok jenengan enggak ada nomor Hilmi ta? Oh iya. Jenengan telepon. Tak telepone. Jenengan telepon. Hilmi. Oh, berarti waktune ambek Hilmi. Iya. Opo? Gak tapi lambe ilmu aman pasti. Wah, urip kurang enak opo ngene iki. Isuk leye-leye marine turu. Wah, Aman. Wae. kok ki HP rame ae. So RT iki sik isuk telepon. Halo Teh, Ilmu Halo. apa jabat? Hilmi. Ono Dendi. nak omah. Santai Teh, mari dinas bengi Teh. Oh ngene wis. Awakmu tak enteni ndek omahe Pak Alum ya saiki ya. Ning ndi? Pak Alum. Ono apa me Pak Alum? Aku ono perlu. Oh, ono ae Teh. Yo mari ki wis, tak utewe. Heeh. Iya. Ya wis nang rene ya tak enteni ndek kene. Yo, sik ngentekno rokok yo sebat. Ya wis. Yo. Oke. Yo, Assalamualaikum. Wah, RT kira nyusakno pejabat. Pejabat aku ya pejabat sih tinggal. Ya, betul wis.
Ya apa dirasi? Wis, rene walung. Rene wis. Ambek sahut ta iku. Embo, gak ngerti aku koyo ndek embong iku mah walung. Oh iya ta. Muga-muga ae ya. Ya, paling di jalan paling yo. Paling. Iya. Tapi aman kok ambek ilmu pasti aman. Kami sih percaya blas wis masih ada arek loro kok. Wah itu kali Iya. ini. Sabar sih, sabar. Ilmi kan pejabat kene. Limas. Yo, Ilmi pokoknya yo. limas walung. Limas. Hmm. Salam balik iki Lemi. Kenapa nih gitu? Kok rame-rame ngeten nih? Ayo, aku nyatakan ayo apa bakal tenang. Ah, Apa Pak? ngene anu. Nggih. Mi. Iki mau kan walung mah walung kan goleki sahut. Nggih. Ah. Mah bengi kan sahut iku metu karo awakmu sing nyopo aku ndek pos iku. Oh aku tak Pak ini. Lho ya opo sih? Lah perasa mungkin iki pijak ta ya opo? Padahal aku nutup gini loh. Oh ya tetep ngeto ta, kene iki mambu ngono lho. Loh, sahut iku ambek aku Pak Ete, Pak Lum. Hmm. Iku takjak Joko. Joko. Hmm. Pamle Bu, ya apa demi keamanan bersama. Ini tak ngomong mulai kok dadi anake dikongkon Joko Kamling kon niku. Sabar, sabar. Wis tak percaya nang pejabat. Terus ya apa iku? Loh, sampun Joko sahut wangsul kok pamite Bu. Loh. Mboten sami kula Bu, ya no. Jam piro? Oh, di kamare kita Oh, golek. Jam piro mulai nih? Bu, niku mari bakar pohong ceritane iki. Nggih. Oh, nah, kula kan enten iki apa iki wis fasilitas kopi gratis. Iya, iya, Oh, terus. ya, terus. pecah. Terus nanti sahut iku, mari nek ambek awakmu nanti mi. Target pamit mulai Bu. Oh. Sola-sola. Wis sampean cek tak kamar ini. Sampeyan gak krungu lek mulai ta? Mas, bengi ku wis delok ngono arek ndak ono di kamar. Ya apa? Ya apa? Aku tersangka ning ngene. Padahal aku arek meneng lho, Bu. Ya kaya iki lho. Pejabat kok gak percaya sampean. Meneng-meneng tapi aja anakku dolen. Nyamar tapi awakmu iki mi. Loh, kok loh kan aja demi kemaslahatan bersama, Pak. Dari kampung itu wis tak aman. Iya, iya bener lek iku. Kan aku menggait anu pemuda, Pak. Bener aku berarti nang Polres ayo sikil karo jare. Loh, Anu. anu Polres aku tersangka kok, Bu. Ya apa wong terakhir kan sing ngeru Pak RT ayo ya apa Loh, sampean? tapi Wis mari ditelepon ta? Ono anu, Bu. Gak aktif HP-ne sambut. Isih kalah aku durung mari. Oh, iya, iya, Yo, iya. pinginane ku kan aku duduk saksi pertama, Bu. Bareng kuwi kok ono apa Fami, ono Icus, Sahut. Oh, lah on tak enten-enten janjian ora tepat-tepat takon apa alum aku ngenteni nganti. Nah iya. Pak RT dulu jam piro? Jam piro iku ya bengi ya mari ketemu awakmu iku wis. Ya kok bengi apa awan Pak RT? Bengi. Lah bener, kan aku jogone bengi, Pak RT turu aku jogo, Pak. Oh iya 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 iya. Ya apa? Pinter apa? Iya iya, Pak. Oke oke. Terus apa iki? Berarti ambek arek loro iki paling. Ayo kok karo. Cuma iki lho sing ngomong jare mulai takin. Ah iya. Aku duduk tersangka, Bu yo. Ya Pak yo, duduk tersangka. Iso dadi tersangka lho sampean. Loh, Gak iso ada kali apa-apa ono saksi. saja. Iya, sik kok ditakon nang arek. Tak Sik sabar. Takon nang arek. Sabar malu. Dadi ojo anu iki. Nangani masalah iki ojo kesusu nang kene kepolisian. Kuwatire kan Bu Sahut iki mau turu di omahe kolor apa ya bukan ngono sih Pak Lu. Nggih. Cuman mah bengi ku memang karo Hilmi, makanya Hilmi mau tak telepon supaya kene oleh informasi. Oh, Kan ngono sih Pak Lu. Nggih. Oh, niki Tapi ojo baru dapat RT, dhisik. Jos. Ah. Boten emosi, Bu, Pak. Nggih. Nggih. Ya kan kena yo. Nggih, nggih, Wis, Pun, nggih. saiki coba takokno kolor. Nah. Sopo ngerti anu mi ono di Nggih. kono. Ngono lho. Apa, Bu? Piye? Loh, Lah iya Rek. Opo rame iki? Piye? Apa sih? Pon. Kan di kan nambah ngile. Kok ngopi yang gitu bakar pohon. Oh ngono. Coba lah ketok sampean iku aku kok ngene. Kok apa sampean iki jare ketok sampean? Kayak sandali isu tak ringke. Kayak sandal sembarang. Apa untuk hari ini? Wah, ini iki.
Iya, nek dicangkem iku. Sabar Bumi, sabar Bualum, sabar Bualum. Sabar. Nang Polres. Ayo docer ketemu. Enggak usah kita langkah. Iya, Sabar Bualum, sabar. Wis ayo wis. Gimana wis pamit sini Pak RT ya Wis tanang sawah, Pak. Wis aman. Turun Pak ya. Turun opo rek merem-merem. Suwun Pak. Ini ketemu nggih. Wis yo. Mi, wis yo. Hah? Tanang sawah wis aku wis. Mari wis urusane wis. Ya wis teh. Aku sih bengi ngantuk teh. Ya wis turu wis. Tak telepon mana kan? Enggak, aman wis. Assalamualaikum. Salam ya wis yo. Sawah Pak Wangsit mentek rek. Wah, apik tanduran iki berarti tek Pak Wangsit. Waduh. Pupuke tepak iki berarti. Ya kudu ngene anjene rek. Pari ku ya kudu mentek ngene iki. Nek gak mentek ya kopong ya kaya opo nandur. Tiwas kesel. Gak ono. Bener tau mau hitung-hitungannya kopi mau. Wae bener wis. Kan iso hitung-hitungan kok. Karo, Apa wis? aku mau sih kepo mau. Ambek sing rame-rame mau. Segepo wis bareng. Kayak apa mana ya? Hah? Ini. Wah, Oh jari ki. Pak wis. Aduh, caci. Capek. Woi, Pak RT. Kenapa sampe nang kene iku? Apa berarti? Iki lho. Delok sawah. Sawah sampean kabeh ta iki berarti? Kon gak ero ta rek. Rungono iki yo, deloken. Iki tek Pak Wangsit yo, iku tek Pak Budi. Sing sebelah kono iku tek Pak Eko. Nah, iku tek Pak Ilmi. Terus sing sebelah kono maneh iku tek Pak Tian. Oh. Lah terus sampai-sampai sing endi, Pak? Wis rek. Yo gak duwe. Oh, ini. Dek iku muni duwe sawah. Lah iku mau. Lho kan wis tau. Delok sawah jare. Lho kan delok wong aku rene iki lho janjian karo Pak Wangsit kate balekno padul. Iya ya. Sing muni duwe sawah sopo? Iya kan? Iya. Oh, Aku berarti sing kleru. lah iku lho maksude. Ngono. Bro tak sampai ya. Wah, yo gak duwe anjen gak duwe sawah. Oh, delok-delok ngene golek sawah wong kuwi balen pacul. Ayo wis, yo Pak. Yo, nanti rek. Wis. Boleh. Nggladake kudu sawahe RT. Sik. Oke, takut mau lali. Oh si mau. Yo, ayo cepet balik mana? Woi, RT. Balik mana kon iki rek? Iku mau ono sing Lali lali. mana? Opo sawah mana? Iku mau lho sing rame-rame iku mau. Sing ndi? Sing mau dek Pak Alu zaman rame-rame mau lho. Opo? Oh, sing mangiko ta. Iyo. Ojo. Urusane wong gerang iku. Urusane pejabat iku masalah wis ojo. Lah, Ojo melo-melo wis. Mau sunat. lah iyo. Yo, Awas masih konsulat itu pejabat. Yo opo sih? Oh. Aku kan pejabat, masih lingkungan. Ojo melok ngurusi ku wis, tak urusane dhewe. Yo sah. Bahaya iku soalé. Tewas ke. Yo wis. Yo wis. RT tos dadi pejabat pion tok. Wah, Latku ini bener. Aneh-aneh telur.